selamat malam katur Mbak Yovika sik Mbah sik mengko sik tak takonane sik Mbah mengke riyen Mbah mengke riyen nggih mengke riyen niki bintang tamu iya mengko sik Mbak lenggah mriku lenggah ngandhap riyen ngandhap oke urung diceluk wis munggah oh Joko Tirto iya ayo Wilujeng dalu, selamat malam Dek Yovika Listiarisma. Nggih, wilujeng dalu, Mas. Ayo, ini kita sowan ana ing Dusun Congol. Nggih. Salam-salam kanggo warga masyarakat Dusun Congol, coba kaya ngapa? Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kula napa niku ningali iki lho, Mas. Nonton ini kok walah rek sak rono tekan ngawi bok lho, Mas. Iya. Rek rono ya bok, Mas. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Masyarakat Congol lagi ngerti sampean bengi iki. Moko ora ana salahe sampean perkenalan nama lengkap siapa, nama panggilan siapa, asal dari mana. Iya. Nggih, derek pitepangan Pak Bu, kula Yovika Listiarisma saking Ngawi. Saking Ngawi. Bisa dipanggil Yopi saged. Oh, Yopi bisa. Yovika nih saged pun sak kecane mawon nek kula. Oh iya. Asal dari mana, Nduk? Tadi? Ngawi, Mas. Ngawi, Kecamatan Ngawi. Ngawi iki pelate apa? Kabupaten Ngawi, kecamatannya Padas. Lah iya pelate apa? Pelate AE. Lah ngono lho, pelate AE. Kecamatane Padas. Desane Sukawiono. Desane Sukawiono. Dusune Mbawuk. Nggih. Mbawuk kuwi jeneng dusun. Kuwi pancen kok mbah-mbah biyen sampeyan urung lahir kuwi pancen jenenge wis kuwi ya, Nduk. Nggih. Kok iso dijenengne kaya ngono kuwi iki daerahe kuwi pegunungan apa daratan apa perkotaan piye daerahe kuwi? Nggih ngendikane para sepuh wonten niku to, Mas. Mbawuk niku riyen jamane riyen niku penduduke niku kathah sing cewek, kathah sing putri. Dados mbawuk ngoten. Masyarakat kono biyen mayoritasnya cewek. Nggih. Maka disebutlah katelah dusun mbawuk. Ya paling biyen meteng ngono ya. Anake wedok ngono. Iya. Makanya mayoritas penduduk kono wedok ya, Nduk. Nggih. Alhamdulillah. Sampeyan saiki melu Astabrata wis pirang tahun utawa pirang bulan? Tahun. Nggih, sawetawis Mas, tapi dereng dangu. Dereng dangu. Setahun rono ya, Nduk ya? Hampir 1 tahun. Nah, ya. Alhamdulillah. Ngene iki sampean nggur nyinden tok ya, Nduk. Ora enek sampingan apa-apa dadi guru, dadi ono ndak enek ya. Dereng Mas, kita sik fokus satu niku riyen. Fokus satu tujuan nyinden. Tapi ngono iki yo nabung barang to? Yo nggih no Mas, niku kedah no wajib. Dadi ngene iki bar tanggapan mulih didhewekne ditabung ngono mesti ya. Nggih. Alhamdulillah. Jajal aku penasaran hasil saka nyinden kuwi ngono kuwi mbok nggo apa? Mbok cakne mbok nggo apa saka kuwi? Nggih, pangestunipun jenengan. Heeh. Entuk-entukane apa ngono lho? Duit sing kula klumpukne bendina kula cari kula saged tumbas kendaraan, Mas. Kendaraane apa, Bu? Setir bunder. Alhamdulillah. Nggih. Ngene iki warga masyarakat Dusun Congol melok bangga. Ing ngatasé nggur sak sinden lho, iso nglumpukke duit ben wengi kanthi gemi, iso ditukoke kendaraan setir bunder. Apa nduk mobile Avanza to? Mboten. Panter. Sanes. Innova. Mboten. Lah setir bunder ki apa? Sport tebu. Apa? Sepur tebu. Sepur tebu. Nggih. Lah sepur tebu apa kena mbok tumpaki? Lah kan tapi kan manfaat to, Mas. Oh, manfaat. Nggih. Tapi besok umpamane bar tuku sepur tebu, ngono iki besok kowe pengen tuku mobil sing luwih apik neh ngono kuwi. Nggih, kedepannya tetep pengen kendaraan sing luwih sae. Sae terus. Terus kula niku pengennya nggih upami kendaraan iku warnane putih, Mas. Nyapu putih. Kendaraan warnane akeh nek ireng nek anu. Lah kula remene putih kan apik, Mas. Mboten namung kendaraan napa-napa niku to barang nek rupane putih mesti apik, Mas. Langkung sekeco terus akeh manfaate. Iya. Dadi apa-apa sing luwih putih kuwi mesti luwih apik, luwih manfaat. Nggih, leres. Nek yo ora padha wae to, ireng yo luwih manfaat to. Lho kok saged? Lho,
Jajal saiki buktekno putih ya apa? Kok iso menyimpulkan luwih manfaat putih? Jenengan pirsa susu mboten? Ya ro susu. Susu niku warnane putih. Putih. Putih terus diminum. Diminum. Pangawak kan sehat, marake sehat. Sehat marake bergizi. Nggih. Dadi kesimpulannya warna putih luwih sehat, marake sehat. Marake manfaat. Nggih. Lek kuwi nak susu nak nggo ombe dhewe ta no. Dadi iki manfaate nggo awake dhewe. Saiki weruh ora? Sing dienggo ngelus dalan iki jenenge apa? Aspal. Aspal ki warnane ireng apa putih? Ireng. Ireng. Lah ki luwih manfaat timbang susu. Lah kok saged? Lah warnane ireng dilewati wong akeh nek ora nek aspal piye nek mung lewati dalan kono. Ireng iki luwih manfaat timbang putih lho. Ayo. Nek nggo susu diombe dhewe. Ning ireng lho manfaate wong akeh. Ayo. Ayo. Bantang. Ayo. Jadi nek putih ku luwih manfaat. Susu karo aspal manfaat di. Ayo. Sik Mas, tapi to Mas. Sakniku niku nek kendaraan iki kan kathah sing putih Mas. Heeh. Kathah sing putih. Upami numpak mobil iki nek rupane putih iki kesane kan elegan, mriyayani ngoten to. Contone kula niku gadah rencang. Rencang dalang Mas. Dalang. Wah nek numpak mobil ngono to, upama arep tanggapan mudhun saka mobil kan mesti dhek kan disopiri Mas, dalang niku. Lah mudhun saka mobil kan sikile dhisik. Wah, delalah. Delalah iki gurine aku Mas sing ngonangi. Sing ngerti dalange kuwi medhun. Lah ya Allah, Masya Allah mobil kok apik men. Ki sapa sih numpak dalan endi? Lah tak sawang sikile kok tibake rangen to, Mas. Sikil rangen iki piye? Rangen iki apa rangen iki? Motek kabeh lho. Sampingane opo? Lho dalang kan yo ngeprak to, dadi nek rangen ora masalah. Dadi kendaraan putih luwih mriyayani, luwih elegan. Ning nek kendaraan warna ireng ya, Dok. Menurut penelitian ya, kendaraan iki nek warna ireng kuwi nek kecipratan regetan kuwi malah ora ketarani. Nek putih gampang reget. Kendaraan ireng luwih apik, luwih elegan, luwih awet. Putih kendaraan putih kayak akeh sing nganggo warna putih kendaraane nggo rambulan, ngemot mayit lho, Dok. Ayo. Sik ngayal. Lho ngayal no. Aku bedal mbok batah. Saiki apa? Jenengan pirsa tiyang luar niku. Luar negeri. Luar negeri ini kan pinter-pinter toh. Pinter-pinter. Saged damel lampu, saged damel listrik, saged damel pesawat. Niku kulite rupane putih-putih to, Mas. Oh iya dibanding Indonesia kono luwih putih. Ya nggih no. Dadi putih luwih pinter. Ya. Putih luwih manfaat. Nggih. Aku bangga belani wong ireng. Wong ireng wong congol-congol nek ning sawah iki. Kulite ireng pas nganggo bluwe tok-tok ngono kuwi. Kuwi malah awake sehat. Makane ora enek penyakit kok jenenge keirengan. Penyakit iki mesti jenenge keputihan. Oh, saurono. Wah, saru. Ora saru piye Jajal? Nek putih luwih manfaat apa neh nek luwih seneng. Ayo. Jajal. Apa? Niki to. Bapak-bapak, ibu-ibu, mbah kong, mbah uti, emas, adik, mbak. Niki lak sami mirsani wayang madhepe mriki to. Madhep kene kabeh. Mesti ya, mestine sing dipirsani niku kok sinden-sinden sing kulite putih-putih niki to, Mas. Heeh. Apa yo enek kok iso. Sinden ora enek sing ireng ya. Mesti dadi putih iki luwih nyenengne wong akeh. Nggih. Awakmu ngomong ngono iki kleru. Lah kok saged? Ambak wong semene akeh kuwi nyawang putih sinden. Kuwi sing dingen-ngeni mesti barang sing rupane ireng. Meripat jo, meripat ireng, meripati nak ireng to. Meripat. Dalang kok. Maksudnya kan ngempate meripat kontak matang lho. Meripat ki kan ireng tengahe. Mosok nek meripat putih kabeh nek ndak enek to. Wong anu kae? Ndak apa. Wong apa matane kotak niku. Dadi ngono kae. Lah kan malah ora seneng wong nonton. Sik iki mau Joko Tirta to? Ning ndi to? Ayo Pak. Mosok purik. Purik. Pak Joko. Kok nyantol ning kempul-kempul nggih. Ayo. Monggo, Mbah. Iya. Mbah. Oh. Ngapunten nggih. Kagemik. Ya ben denger. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu jabatanipun dateng Congol dados Joko Tirta. Joko Tirta. Banyu iki. Luar biasa. Pripun kesane wayangan malam hari ini sindene bagaimana
Ngematne putih-putih napa ireng-ireng? Putih-putih. Putih-putih. Iya. Manis-manis ganteng. Nggih. Nuwun sewu nderek tepan Gladiwano, asmanipun sinten, Bapak? Kula Suparno. Bapak Suparno, jabatane Joko Tirta. Nggih. Tekan kene tak swawang kok mencorong cahyane. Wah nek lampu ngene Pak Ega. Iki kok mencorong Wonten pasti badanipun Napa? Mas Akbar. Pripun? Memang badanipun cemeng. Oh nggih. Nek sehat, sehat. Ya, alhamdulillah. Nyawah to? Nyawah to, Mbak? Nyawah. Nggih. Nggih, kapan-kapan nyawah teng Yopika teng Dawu. Nggih. Heeh. Monggo Mbah Joko Tirta. Nggih. Mbok menawi kersa nggo sowan dhateng Mbawuk tindak Mbawuk. Dinten, Mbak. Ya tak sedang Yopika, Yopika. Nek kono umure piro umure? Nggih nuwun sewu, Heeh. Mbah. Panjenengan niku yosanipun pinten? sampun 72 tahun. Sampun 72. Eh. Beliau Wong umur 72 kok mbok kon mbawuk. Maksudnya mbok kon dolan mbawuk iki maksudnya numpak apa ngono lho Mas Tim? numpak numpak becak. Oh, diterne. Nggih. Lan jenengan ya soal 72 tahun ini kok tesik kinyis-kinyis to, Mbak. Kulite tesik kenceng masan. Ngoten niku nggih jenengan remen jamu mboten? Mboten nate jamu, Mbak. Mboten remen jamu. Garwane sih ora. Nggih, jenengan nuwun sewu niki. Yen pangapunten sakderengipun panjenengan menika kanu kagungan garwa mboten? Garwane pinten, Mbak? Setunggal. Oh, setunggal. Oh, berarti Pak Joko Tirta menika tipikal orang yang setia. Setia. Luar biasa. Tasih anu to sehat to garwane Mbahku? Alhamdulillah tapi sehat. Tindak mriki mboten garwane. Nggih, hari kula wau tambah sampun pamit. Nek pamit Mbah. Pripun pamite? Kula yang nyeluk. Piye? Ya. Kula niku mboten mang. Oh, Mah. Pamitnya piye, Bang? Mak, aku arep melok tampil munggah panggung ngene Dalang Mas Akbar, moga-moga aku diparingi slamet ora ndek. Lah nyatane sakniki ndredeg napa mboten, Mbah? Asline nggih. Kesini ngene. Mboten napa lho Mbah kok ndredeg. Jejer sinden-sinden cantik-cantik menika kedayakan seneng. Soale umuripun sampun tuwa lho, Mbak. Ya Vika, Halo. iki bojone melu lho. Nggih. Mbok demek-demek tangane niku kon turu jaba piye. Mboten napa tesih saged to Mbah kok. Mboten sakit, Mbak. Maksudnya ngurus anake, saputu lho. Sampeyan kula niku saputu. Lah ya Vika, saputune bae. Iki panyuwunane tadi aja lame sama Nggih, Roro Jonggrang to. nuwun sewu para Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati kawula sebagai Joko Tirta wonten Dusun Randu Congol mugi-mugi lancar toyanipun nggih. Amin. Mugi lancar rezekipun. Amin. Lancar panjenenganipun. Dipun paringi umur panjang ingkang barokah. Allahumma Amin. Ya, lancar toyanipun, Mbah. Pripun? Mugi-mugi Dusun Randu Congol menika dipun paringi sehat waras. Amin. Mboten wonten halangan menapa-menapa dipun paringi ayem tentrem tata raharja. Amin. Lancar toyanipun. Lancar Mbah toyanipun. Kung yo lancar nek nuya. Nggih, Mbah titik sapa sing lancar. Nggih sampun radi sulit, Mbak. Ya. Mbak Rene tak gecek. Iya. Nggih. Niki sarene wekdal sampun saantawis dalu Mas Nggih, Abah. dalu Niki nerusaken Lakon, mboten. niku wau Mbah, napa? nggih. Pintunane surat sinten niku wau Mas Imam kalih Bapak kami tuwa nggih. Leres. Bimbing menawa niku wau, Pak. Cek kayane. Kowe Napa niku wau? mau nyusuri sing tulis yo kuno. Nah, Aja lames karo Roro Jonggrang. oh, Jolamis kalih Loro Jonggrang. Bisa ya? Insyaallah. Wah. Didampingi kalian Mbak Yovika. Yang aja lamis dulu ya, Mbak Yovika ya. Oke, siap. Heeh. Aja lamis ngagem bawa napa mboten? Boten langsung mawon. Oh langsung. Soale wektale sampun sangkal Nggih, Mbah dari. ini ketinggalan sing langsung kan nggih, Mbak. Nggih langsung, Mbak.
Iya. Dulu ya. Monggo. Monggo garapipun kanca-kanca. Manut iya, aja lamis ya. Luar biasa Pak Joko Tirta, aja lamis. Terus niki pamundhutane sing kalih Roro Jonggrang nggih. Wow, Nggih Roro Jonggrang. nggih, Roro Jonggrang. Sindro ra iki ya. Nggih. Oh jenengan warai Mbak. Kula puruki tapi enten sangune mboten. Ya Mbak. Roro Jonggrang nggih, langsung mawon nggih. Kali Mbak Yongkan iki saut-sautan to nggih. Monggo, garape kanca-kanca manut iya. Roro Jonggrang dalos.
nuwun. Nggih, luar biasa. Matur nuwun Joko Tirta. Oh iya, jalan. Matur nuwun Mbah Kung. Duit. Duit banyu ya. Ya. Matur nuwun Pak Joko Tirta ya. Iki uga ana sing WA ya. Nyimak Mas Dalang wonten lokasi Bapak Waris Sugiono ngono saka Surabaya yen ora kleru iki ya termasuk penggemar wayang kulit ngono ora fanatik yang dalang siji mboko siji ya ditonton kabeh ya ya diteruske teruske iki bareng Mbak Yovika saiki ana Mbak Seli ngono ya diaturi jumeneng